Idep-idep ngumbah mata manismu
kang jiwa. Tamtu ndak tu roti we'll be right back.
Assalamualaikum, ngaturaken salam sejahtera. Kita warga seni guyub campur sari sowan ring ati kasami. Matur pangripun muri-uri budaya negeri. Nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur nuwun. Sehat sedaya nggih warga Sumber Muneng tercinta. Amin. Bapak Ibu rawuh wonten ing mriki linambaran raos ikhlas nggih. Ikhlas nggih, Pak Bu. Amin. Mugi-mugi panjenengan ingkang rawuh mriki menika dipun dasari raos ikhlas sing diutang akeh gek ndang lunas utange. Ning kula kinten warga mriki mboten enten kok sing duwe utang. Nggih to, Pak Bu? Nggih. Sing sakit asam urat gek ndang ical asam urate. Sing duwe lara diabetes gek ndang ilang diabete. Sing duwe lara ngelu gek ndang ical ngelune. Sing duwe lara mripat gek ndang ilang mripate. Piye to? Syukur dikomplain karo tamu kowe. Gek ndang ilang larane mripat. Nggih. Ngaturakan sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih ngraketaken pas derekan kalian warga agung campur sari kantong bolong. Nersipun ingkang mijil saking tlatah Desa Jatirejo, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Ingkang dipun pandegani dening panjenenganipun kadang kula sepuh Rama Mas Agus Dirun, dipun sesepuhi dening Bapak Suroso. Bapak Ibu tamtunipun sumangga saderengipun kita ngaturakan pujolan puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Kang Murbeng dumadi ingkang sampun kepareng paring berkah lan nikmat dumateng kita sedaya satemah ing dalu ingkang bagya mulya menika kita saged ngraketaken pasederekan ngraketaken tali silaturahmi ing antawisipun keluarga besar Kantong Bolong kalian warga Desa Sumber Muneng mliginipun Brayat Agung Bapak Pujiono. Puji-puji syukur tamtunipun tansah kita aturaken satemah dereng ngregengaken swasana ing dalu punika anggenipun Bapak Pujiono dalah Ibu Astuti nembe netepi darmaning sepuh nggih menika mala kramakaken atmaja putrinipun Mbak Rafika Estri Akadia ingkang sampun kajatuh krama dening pun Bagus Fitra Adianto putra saking panjenenganipun Bapak Supriyanto dalah Ibu Darwati saking Puruk Cahu Kalimantan Tengah. Pramila saking menika Bapak Ibu sowan kula sak rombongan lan rawuh panjenengan namung dipun suni idi pandonga. Mugi-mugi punang temanten kekalih ing benjang sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Bilih mekaten sekli matur pambuka saking kula saking Kantong Bolong minangka sulipun kanca-kanca. Saderengipun mbok menawi ing mangke wonten tindak tanduk ingkang kirang nuju prana utawi wonten samukawis ingkang kirang nyocoki penggalih kula minangka sesulihipun namung saged nyuwun sih gunging samudra paksami. Kados pundi roncening lelakon-lelakon campur sari kang badhe katur. Sumangga kita laras sesarengan campur sari Kantong Bolong. Kita rawuh Bapak Kades. Thank you.
piye sayang? Tingkah lakumu kudu ngerti karo aja ditinggal kapribaden pati murah. Yo sing eling eling apa mas ibu budaya jane bener kanan antong bolongnya Indonesia CW Pro Production. Aja ditinggal kapribaden mati murah. Mangkoke keri jaman kok yo sing eling eling apa kok mas iku budaya bajene bener mandeke gampang mangan mandek tepuk tangannya mana buat all artis kantong bolong prok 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 Pak Pujiono dalu puniki bangga iso murete kicuk tasakuran miwoho kang putra mugi kales rupi kang paring panyengku yong kantong bolong seni campur sari. Nah niki perhatian, hei penonton penonton regane ora larang nah niki niki rahasia lho nggih rahasia rahasia regane ora larang
tur kena di angsur berat kridaning wira pradongo wira swara dalah sang swara wati mugi nglelipur nala aku ngenteni tekamu kaya ngenteni muduning wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duku sumo pepujanku tak jaluk janji dunia masih rumah neng hati namun siro jadi hati rino wengi aku tangsa angetani mugo kledang kae teko pranyoto janjine datang cidro gelang alit welut miso saupomo ampun lali kali wos katon tejane yen bom brongkaton man corok aku wiragane sinawantan semut minggu patung nyoto jatmi komra ati aduh lestari yo takli logi gak sari.
pun catan rasa sengseng ikati bacaane sarwa peni drupa tenku tansah wur aduh wis lumayan among nimas balok memang untuk Anda. Kalau sampun kagem ingkang hamengku gati dandang gula tamtunipun saged ndadosaken syukur naning penggalih mliginipun sagung para tamu kagung putri ingkang kata ben rawuh. Jok lali pesindene campur sari tambah ning ati atong ngono piye mas semakin dekat di hati ayo jok lali perawite jok lali musisine ayo mas jek lali ngene wong yo awake dhewe iki gedhe cilike iki tau mlebu TV sampean tau to mas ngopi barang nah aturane tata kamera kae okay. Biasane kan telu sing kono siji kanan kiri papat dhuwur kiri loro sing dhuwur terus sing close up bagian loyang mlayu ke sitok lah sak trehne iki mung loro awake yo ngladeni kono yo ngladeni kono yo ngladeni penonton oh ngono nggih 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 gumyak regeng banget terus bengi iki pokoke anggere sowan ana ing kene siji ndampit loro sumber muneng nggih mas nggih kuwi atur panglipur iya toh mas mesti sore ngono wis ketoke sepi ngono bareng campur sari muni mesti rame jari ini kongkon ngeladeni kabeh jadi aku yang madep rono sampean sing madep rono ngono lho mas dan tatanane panggung dan sing okay. Merata mulane ret pripun nanggap campur sari kuwi ana parikane piye mas wayah maghrib aja ning sentok menyangkali nyangking ngotimbo iya mumpung sih urip nang dapo kantong bolong terus besok nek mati ben munggah suwarga amin amin bu amin klebu sing rangsum mung ya amin ono nah ya oh iya mas tek sekalian ya. Terus nek awake dhewe piye mas kira-kira ahli suwarga apa ora ahli suwarga ki ndelok-ndelok kok iso mergo sinden ki eneng sing apik biduan ki ya eneng sing apik ya yeah. Eneng sing ora pati apik kok iso iki lho sampean paro biduan pesindian sing apik angger dijob clek ngoten wis pira tanggale pira bayarane ya nyat terus nek sing rapati apik wis yeah, dijob mak clek ngono enek sing ngundhake rego melu sing kono aku ra mas cadangane neraka jahanam kowe aduh aku melu sampean e mas MC ya MC piye MC ki angger apa sing diomongno karo lambe iki cocok karo atine apa nang neraka ya kurma nyik ngene terus geblas ning swarga langsung ning swarga dan nek umpamane contone margono aku ra yakin lho mas nek sampean sumpah lha kuwi lho ayo rep iki mumpung saya sore suasanane campur sari diaturke marang para warga kabeh
Nggih. Saderengipun kula aturaken milujeng dalu dumateng para rawuh sedayanipun. Bapak-bapak kalian ibu. Bapak kades ki yo, bapak kades yo srawuh. Oh, nggih, kang pundi piyantunipun, Mas? Sing adate blangkonan niki ora. Endi ta? Oh, nggih. Pak Lurah. Kuwi jan piyayi seni, piyayi budaya. Oh, ngoten. Wah, mengke mesti munggah no, Mas ya. Wayangan yo oke, campur sari yo oke. Oh, bolane sawu. Niki Joni ten mriki, Pak. Nggih. Sugeng dalu ibu-ibu, adik-adik, mbak-mbak. Matur nuwun lho Dek Meri. Sing sahur kene, sing semaur. Monggo kantong bolong langsung kemawon, petingane napa? Gayeng bu, gayeng boten. Allah, Allah. Sak karepmu pak, sak bahagiamu. Oh,
Marcel. Aku kadung minyak aneh. Aku pora yo minyakan sing nyeluk Dewi ambunen karo ndekmu lak beda. Ora, aku kadung minyakan mempermalukan aku ibuke wis kadung guyu. Berarti minyakan kae arep kadek. Oh, pancen yo samber. Ngono. Piye iki? Yo mek sing elek sik sing ayu di sing ayu dipet. Anu pe sing ayu diwet-wet. Yo. Sing elek. Nek ku bengok. Banci sitok iki banci. Yo kok ganggu kowe. Anyar iki tak kandani we. Mulan sesuk jan. Ya. Nggih. Kok tak goceng ing arep. Dewi Marcela Antrong Bolong. Tanggapan sepi dan jarak kae dadak. Ngadek kene wong ayu. Dewi. Nggih. Aku ora iso basa Jawa lho. Ndang nggih iso. Aku jan, kamu itu di artis se-Jawa Timur bahkan senganjuk. Nggih. Mendapat nominasi. Senyummu paling lho gitu lho. Paling nopo? Paling murah senyum banget. Tapi sing tak nggumuni siji. Postur tubuhmu, warna kulitmu, warna busanamu gak sumbut karo warna sepatumu. Kok yo ketok nyawang teko ngisor bareng lho. Sepatune wireng. Ya, weh jan tanggane dhewe kok arang kading iso dijak. Wis. Aku lagi molok pisane diplerak, pleroki mule. Lah pancen mataku modele ya mbok ngene iki kok. Pancen kero. Ayo, monggo untuk aku nyanyi opo. Disapa dulu, disapa dulu. Piye basane piye? Ya, pakai bahasamu sendiri dong. Campur sari itu bebas. Bahasa gaib. Sugeng dalu wis. Ibu-ibu, bapak-bapak semuanya. Sumber Muneng. Lu jarene mbok nyanyek nih, kok tak nyanyek nih aku mbok amuk. Biasane mbok celatu nek riko selagu tak nyanyek. Sik jerone piro sik? Oh, coklat. Nggih pun lintune mawon kula. Artis itu kalau sedang naik daun, napa? Ikat pinggang saja emas 24 karat. Walah iki mau yo lagek tak umbahne. Lah apa ben bladus? Nggih. Apa nak lagune? Duka. Rembulan. Rembulan. Rembulan bersinar lagi. Kuwi to rembulane sing kuwi. Insyaallah niku. Nggih. Apa sing ngene kek? Tetapi mungkinkah rembulan malam pas jenengan nggih Jawa ngoten no. Kula kinten boten Jawa. Monggo nanti Bapak Ibu tamu undangan sing ngersak ni nyanyi langsung naik panggung boleh. Bosone campuran nggih. Ora pate iso basa mau diwasti. Buli kancane. Kantong bolong. Untuk
Kamera Sony video shooting. Spesial untuk ibu-ibu yang di sebelah kanan juga. Gengnya Pasar Bagor. Kepala preman. Mary Sablahi. Wanita. Jangan kau campakan cinta. Minta dong ayo. Tidak. Tidak Roma. Sek Jim, lampunya saya harus pasang. Lampunya kak no lampunya. Malah dipetang no naik kue semunggah. Loh kak no, dumeti harus ketok mempesona. Kelakuan si kucing garong. Selamat malam Mas Wisnu. Selamat malam. Sugeng dalu sedaya kemawon Bapak Ibu masyarakat Sumber Muneng dan sekitarnya. Pripun kabari? Sehat nggih? Waras nggih? Ketinggal kula datang mriki ketinggal nggih, Bu? Sabuk nek ora ketinggal iki, Pak. Aku saiki wis ora sabuk, Mas. Gapura. Mundak gede malah. Engkang datang mriki sehat seger waras nggih, Bu? Alhamdulillah panen menapa? Panen buwan. Panen buwan lagi buah pisang. Datang mriki tamu undangan sugeng dalu sedaya kemawon sinambi ngrahapi dedaharan niku sakwontenipun menapa daharanipun menapa wau sampun mendhet napa sedaya wonten. Napa to Mas? Lah musok feminim apa wi feminim milik era. Feminim. Niki dateng daleme sinten Mas? Pak Pujiono. Bapak Pujiono pinarakipun dateng pundi Pak Pujiono? Oh injih. Oh ingkang salaman ganduli wau to. Allah. Ya Allah, sorry Mas. Wis mau meletus. Pas tenan nggih, Mang.
Ini mau meletos, meletos apa orang meletos, meletos. Oke, kan. Kau mikir cemunyar-munyar. Di Sabang kau iringan di dodot di gegeran nek bedane. Karena penonton dari tiga sisi, Mas. Jadi semuanya biar kelihatan pesona dan kecantikan saya. Aja mbok pindho tenan, Mak. Renyeng ki ngempet lah aku sia. Kanggo dulur-dulurku, kantong bolong Mas Ujuk, maaf ya sayang. Alah, ngono ae aku ngelepot dipisui Deni. Piye? Piye? Kalo soal kalo Mas ngloroi aku guyon. Sayang, cuma nu, gak kamben gak apa-apa tak maafkan sayang, maaf ya. Ah, baik. Keturutan kekancan karo Ujuk ya, kayak ditempelake ular. Gak, aku wis ngono wis tak ladeni Mas DM model biasa. Deni belum gelepot misui aku Mas. Deni tak tut mau para ini dibocah kiar kencang aku ya aku. Dipun tepangaken Mbak Mary menika pesindhen ingkang sampun kondang kaunang. Oh, rasa pamerno gak penak lho Mas, gak usah mbek pamerno bapak-bapak ibu-ibu ning kene wis pirsa kabeh. Gak penak aku Mas ngene iki dikira aku sombong, dikira riak. Sering nderekaken dalang-dalang. Alah Mas, sampun to Mas, Mas ngono, Mas tak sikep lho engko. Gak usah mbok pamerno. Lipstik ku laku anyar. Nek njaluk Dewi to. Ora, nek njaluk Dewi ketemu pirang perkara. So. Pak Dalang Kondang, Pak Panut Darmoko. Almarhum. Pak Joko Suwani. Almarhum, Mas. Pak Joko Waloyo. Alhamdulillah pun papane penak, Mas. Pak Arjunadi. Kuwi yo. Wah kok mati kabeh? Lah terus iki sinden pegebluk kok. Aja ngono ora, ora. Niki dateng daleme Pak Ujiono. Pak Ujiono kalian Ibu sunatan to, Mas? Mantenan. Lah ndi to? Lah iki nek anggere wis lunas kok bingung ngene iki. Ora ngonone. Wong karuan undangane mantenan. Lah Pak Pujiono mang lho nyalami aku karo ngene, Mas. Ngono kan lara to Mas ngene lara. Bringose nyalot rodok apa ora? Hah? Bringose saya nyalot. Rong bringose no. Oke, sesarengan campur sari. Oh, benere anyar kantong bolongnya Indonesia. Terus iki audione CW Pro. Aja cewek to Mas, Mas. Lah mbok kon piye opo? Ya opo ngono lho, aja cewek kok WC kok. Oke, penak-penak Mas audiomu. Somben nek kae gak penak iki digawe iki ya. Mbok menawi wonten pamundutan nggih monggo langsung. Lah pamundutan mung lumantar wayang. Oh iya, sik tak macane. Diwaca. Diwaca sing genah. Oke. Bu, ngapunten nggih kula riwari-riwi aja dadi ati ya, Bu ya. Maklum yo ngene iki lho, Bu. Diwaca kobong tak kampleng mengko. minta lagu sik Jim. Pucet iki, Mas. Ngarepe 5. Nole sik tanda tanya, Mas. Nole tanda tanya. Heeh, iki yo ngono iki ngarepe yo 5 iki. Niki nyuwun lagu Cidro dari Putra Wilis. Oh, sik to. Sok nolek anu piye to? Deloken to. Bung Karno nek, tapi kok nek kacamata nan. Ora wis nggih sorban kok, wis nggih sorban iki. Nggih janji by Marco. Oke, dituruti ingkang pundi riyen niki Bapak Ibu? Bareng ya, Cidro riyen nggih saking Putra Wilis pundi nggih? Halo, Putra Wilis. Niki Mas napa Mbak napa paguyuban napa perkumpulan? Oh, niki Putra Wilis. Mriko. Oke. Cidro, monggo sesarengan campur sari kantong bolong juga CW Pro. Apa Mas nggonmu? Hah? Sam, lha iki jenenge Sony. Mangga Citra. Pak Puji persiapkan mental dan diri Anda. Habis ini. Jangan kabur. Thank you.
wangi jroning dada. Ana padang dudu padang ing ngriku. Ana peteng dudu peteng ing wengi. Sapa kuwi to kang katon ngalila? Diajeng diajeng meri. Hey.
si kula mapa kang mangku gati kang ana ing korining pawiwahan nggih bapa puji yana. Iki kok se. Ki ana opo kok rame-rame? Mer. Sik to. Gelunganku anyar. Oh alah. Ki ana opo? Oh lah, popoke wayah ganti. Aku kangge popok. Aja ngejak guyon. Tak pateni kowe engko. Lah drijine ya borok. Aja cerewet iki nek tak celathu kaya ngono. Yo nek dudu meri sampean niku sinten? Aku sing mbau reksa kene. Nggih, nyuwun sewu. Aja mbok inceng legus. Mangga aja mbok inceng enggak. Cek. Sone sing arep nginceng lho sapa? Aku njaluk mangan. Botokan ontong. Mangan. Mangan. Yo mangan. Nggih. Mangan. Oh, putune nyambut damel pun di. Aku rene njaluk mangan. Nggih niku enten sekul pun dijangkepi. Aku diet, kolesterolku tinggi. Oh. Kolesterol tinggi. Lah terus mangan niku mangan apa nek ora mangan sego? Mah, aku setan modern, aku gak nggih ngono gawe kusong, gawe kuning dindi ra butuh mangan. Terus bae? Duit. Lah nek dhuwit mengke nek rampung campur sari. No, ga iso. Lah terus karepe sampean pripun, Pak? Niki putune meri niki nyambut gawe pun sampean. Ora iso pokoke aku mau metu nek gak Pak Puji ana nyangoni. Ning ndi wi mangko? Bah. Hah? Sing anu niki lho, gelungane putune. Ya ben, Pak Puji ana pinarake ning ndi kok gek enek ning kono melarikan diri kuwi. Yo. Nanti memang kasih nopo tamu kok ya ting pundi bu lah gelungamu teh kayak sandirono rupae ting jero tak paranane terus niki pun keturutan Pak Pujiono anu pun mriki Mbah terus niki kurang ajar pripun MC kurang ajar Mbah ayo selak muntup muntup karepe sampean pripun to duwe
wong sajen pun dicukupi karo panggung. Gong gede nggih pun dikai sajen. Atos aku njaluk duit. Saman anta wacana napa ngendikan kali Pak Pujiono piyambak nggih. Nyuwun apa? Yah. Saman kau ninggali duit karo aku. Aku rene nagih kae sarunge sampean keringgonku. Sarunge rupane piye? Putih kotak-kotak. Kae nggone sampean apa nggone Pak Lurah to kae? Aku lali. Kok nggone Mbah Lurah? Oh, nggone Mbah Lurah ya wis engko pitungan dhewe karo aku. Saiki jenengan niki pripun kula dereng saged medal niki. Monggo didalaken. Dalaken sarungi. Hah? Sarungi dalaken. Mboten. Nah niku lho pun disae. Nah niku nah dalah. Niku lah. Ah, piro kuwi? Aku mau seket aku. Aku mau seket. Bolone ra bagian kok. Hah? Mboten napa-napa bolone mboten butuh duit. Aku saiki cek muntuk-muntuk kombumbunan. Ya engko neh nek wis. Aku saiki biasane jenengan mlayu kok. Mah. Mbok sebal sebuli sampai garing ora iso metu. Pak Mojiana. Lah enake piro iki? Kula nyuwun sanggupan. Nek lah setan tak iso pas ditilaras tak kamu. Mboten disangoni kula nesu. Pak lagi lah. Ora niki iki mangan apa to Mas? Iki mangan apa kok aku ngeleput? Piye? Anak apa? Wong kesusupan kok iso. Sampai koyo ngene iki, lha iki duwe apa Mas? Hah? Duwe apa iki? Lah mau apa piye kok ngene? Sedek. Iki lho, keterangan iki duwe apa? Iki mang kowe tak takoni aku dudu meri, aku sing mbau reksa kene. Oh, kesurupan. Lah kok saiki oh marine dikeki duwe. Heeh. Jalukane setan kene mulane kowe ra berhak nopo. Niki saking Pak Puji. Nggih matur sembah. Aku cedak dineh Mas. Aku cedak dineh Mbah Lurah. Lah ya mulane ben dadi iki tak. Monggo, kula mboten ngatasi Mbah Lurah. Mbah Lurah,
tengah. Ini wangi, wangi di mang. Oh lagi. Nempeli sopo. Omah kula teng alas mriko, Mbah. Alas engko-engkoan lho. Mbah. Ya. Duwe, Mbah. Ya ngene iki, nak kesurupan ki gampang tambanane, nak pura-pura kesurupan ruwe me duwit tok. Ya angel ditambani. Tapi demi tetangga seneng pura-pura kesurupan, Mbah. Karo noto alise ya. Nggih keringet niki mboten alis. Ya wis. Kesurupane ben gak suwen-suwen. Bar ki Pak Tik siap-siap. Kerdus mundi. Ki koncone kan papat. Nggih, kerdus mundi. Ya. Kerdusmu, Mas. Kerdus. Demet yang ngerti kedus. Patik jenengan sangu napa mboten? Aduh, rasane aku melu mulih. Piro wi? Kok biru? Siji. Loro. Halo, Bapak Ulas. Wes ya. Akeh hek nule ya akeh. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Wes ya. Ampun. Tapi jenengan mboten sama ndak priyen? Mengke nembang sakniki Pak Tik. Moro dewe Bapak dipake isin borongnya Lek Patik ini mbak tenusa anda melbasa basi langsung sar di mang wongi oh lagi Patik pulang mbak tenusa dati niki mau pas dati kulang saat ini normal lo waras lah waras kula lah ini asli ngolah mboten sarpa pucet mas nah ini sih koncone ning amplop memang ya ketunan ini yasinan kok lumpuk lah tak canda ketune ceblok pisan mantul semua alamak terus mana-mana lah ini lah ketune loro ya duh saya bunga tadi ranggu kecam wow tinggu wisan mater sembah nuwun akhirnya ranggu kecam noto monggo wak badai nyanyi monggo las nih pun tak bebas bayar rakyat petang 5 jam lah ini monggo badai nyanyi menopo monggo Mbah Lurah ini Mbah Lurah nopo badai duet kalih niki ngene enggrek banci Bulurah, Bulurah jenengan derek nyangoni. Bo alah. Mastik barang ya mbabarno perkara, Mas. Bulurah, monggo minggah datang ke panggungan Bulurah. Mboten sawedi, mboten sangu to, Bu. Dompete gedhi ning ya subut isine dhuwit matur semana subut mugi-mugi oh ngoten mboten nyanyi mboten kula terne pripun kula terne tambah 50 apa bae jan ramemper transport nggih mandhap Bu nggih Pak Lurah kersane mriki oh ngoten oh nggih nyanyi monggo Pak nyanyi oh mboten saged oh mengke mawon nek pun bar nggih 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 syukur matur semua sekarang gak popo kudun ora popo sementing kan wis nyangoni limang cacah kesel ngiringi masamu kok mak atas pak kula terni pripun tambahi oh kula terni kok kamar satus
hati-hati Pak, hati-hati. Nggih, matur. Pak nyuwun es, Pak. Matur sembah nurun. Matur sembah nuwun Mas Wisnu. Matur sembah. Monggo dipunlajengaken niki artise Banci tasik kalih. Jian. Nggih nyuwun sae. Mas Pladen, Mbak Pladen kula nyuwun es, es sembarang pokoke es. Piye to, Jan? Es batu ya muten. Nyun sewu, mesti kasil. Wong pancen meri niku sinden-sinden pawaan kota amal niku nggih ngoten niku. Dadi iki anggres meri munggah ngoten niku diundang wong niku ya kudu nyemplungi. Yuk, untuk yang kesekian kalinya. Masih bersama paguyuban campur sari kantong bolong didukung oleh CW Pro dan juga apa Mas video syutingnya mau Sam SAM video syuting ayo pucet wong kamera mbuing kelingkel kayak ngono yang dari kota tahu Kediri Indri A Nanda. Yo biduan sing apik. Nggih. Aja kaya sing dhisik, Mang, ya. Nggih. Le Mang demit ijare. Iya. Oke. Oke. Saya mau menyanyi ya. Pendinginan dulu ini ya, tadi ya. Habis. Bar pemanasan pendinginan. Bar pemanasan pendinginan berarti ini ya. Dingin dipanasin nek. Iya. Habis ini dipanasin meneh. Oke, okay. Bareng-bareng kantong bolong. Satu nomor gue saya coba di sini.